Sabar je Pak je. Maaf. Mbok enak kok ngene iki pripun Pak? Nggih. Nek mboke kok ngeten iki pripun? Ora apa-apa, jenengane mbok gaul. Oh, mbok gaul. Angel golek mbok sing wis mbok-mbok kok isih keteng pencenot ngene iki. Angel. Angel ya Pak nggih. Ya ora apa-apa, karang pancen gak ditontonake. Tontonan iki nek iso sing menarik penontonnya. Neng aku diwarai, cok lali rempe. Iya Pak, pake telepon warai. Ya. Aduh simpan
Sampean mendem tenan, Mbak. Mendemi pripun? Wah, nyatane nek wong mendem kene ora kontrol. Nek aku mendeme lelek lali terus karo angkatane kari, ya sampean mendeme ngelung-ngelung. Lah nggih jenengan nek nyanyi niku sing disawang niku nggih penyanyine ampun liyane, Pak. Nggih, Pak, nggih. Lah bapake niki lek nyawang mboten nyawang penyanyine, mboten nyawang kula, Pak, nyawang liyane. Triwaso aku lek mendem arek tenanan. Nganti ndodok-ndodok. Nih, monggo, Pak, dipelanjutake. Nggih. Yen mengkono mbok aku tak nyambut kawin golek duit kanggo nikahan iya jolik kejo nganti koi namo koi bisa kelesana. Wes mendem wes marem kan iso ngagem mendem sak tapruk koyo ngene ya mendemenan iki nyongko bali niki dipun lanjutaken apa pripun Bapak? Ya wis aku saiki tak jajal nyanyi kanggo Rika. Kanggo Rika ki ya Mbak. Nek sampeyan wis mendem lungguh sik nyong tak nyanyi dhewe saiki. Anjir.